an Aisyah radhiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu fi du'aihi Allahumma inni a'udzu bika min syarri ma amiltu wa min syarri ma lam a'mal wah dungo indah sekali nih ya, ini ya dungane kanjeng nabi yang didengar oleh Siti Aisyah Siti Aisyah ya kan garwane Jadi paling apa, banyak dengar itu kanjeng Nabi itu ngopon, melakukan apa, itu banyak melalui Siti Aisyah, banyak hadisnya Nah itu salah satu daweh, Iku anan Nabi ya setuhu ini kanjeng Nabi, Kana ono ya kanjeng Nabi, Iku yakulu, Maus ya kanjeng Nabi, vidu aihi, Ing dalem dunga kanjeng Nabi, Allahumma, Duh Gusti Allah, Duh pangeran kula. Inni a'udzu bika. Satune kula a'udzu nyuwun pangreksan kula. Bika kelawan panjenengan Nyun pangreksan panjenengan min syarri ma'amil tu. Saking eleke barang amil tu sing nglakoni kula. Wama wa ma min syarri ma lan eleke barang Lam amal sing mboten nglakon niku. Nggo <laughs> komplit. Anjing Nabi itu memang keistimewaane salah satu keistimewaannya adalah kalau bicara itu jamek manek, bicara itu bernas. Bernas itu tidak usah banyak-banyak kata tapi maknanya banyak sekali. Kaya iki dawuh. Nyuwun nggih Allah. murah semua jaluk pangreksan soko ele, eh. sing dilakoni, dilakoni. dan sing ora dilakoni kadang-kadang kita itu melakukan sesuatu buruk nyalai konco ngerasani wong itu ngamal-ngamal sing elek nanti kita mendapatkan keburukan dari amal kita ono sing meneng orang ngamal opo-opo ya elek apa iku lho ana wong lemah dianiaya wong ora mbok bantu ana wong lemah lapar kamu punya makanan lebih kamu enggak tolong itu buruk sekali itu ora lah opo padahal harus lah opo pada saat itu lah nek iki Insyaallah diparingi Gusti Allah. Kalau melakukan sesuatu apik terus. Nek ora melakukan satu ya apik. Ono sing bergerak elek tengok-tengok ya elek iku ya enek wonge wae. Terus jenenge weh menengahe, menengahe ya nglarani ati. Apa obah. Nah, itu dungu Allahumma inni a'udhu A'udhu bika min syarri ma'amil tu Wa min syarri lam a'mal Tinggu apik kabih Ada yang mengerjakan sesuatu Tapi terus berakibat buruk Jadi gue sembayang ngamal Itu bisa jadi buruk Misalnya apa? Barang kue sembayang Terus ujub kue Dulu kancam sing sembayangnya dangtek <laughs> Melete <kue>. ya <laughs> Nah itu gak gak iso kaya aku gak iso nah, aku latihan mulai cilik Ungu ini ku menimbulkan amal tapi ada jeleknya amal tapi pamer. Amal tidak ikhlas. It, itu semua kan syar itu elek. Nah, kalau kamu dongo ini, itu terhindar dari itu semua.